Iki lho nyapo. Lho. Tiba aku, Mas. Aku bingung, Mas. Nyapa? Nang omah kok blong-blongan iki menake dikek isane apa ya? Sing nggon ruang tamu ngono to, Mas? Iya. Alah iki lho, Mas, penyekat ruangan backdrop TV, Mas. Kayak apa? Iki lho. Oh, kayak ngene iki. Iki ukurannya iki 2 meter kali 2 meter, Mas. Iya, Mas. Iya toh. Wis iki ublek-ubleke nang dhuwur, Oh, iki iya, motifnya Mas. polosan. Heeh. Lacine ya akeh lho. Oh iya. Kayu jati kabeh, Mas. Heeh. Motif lain ready, Mas. Full finishing. Sik to, Mas. Sing iki regane 4.500.000. Oh. Sing iki. Iya, murah berarti, Mas. Ya, kene kok enek genggon. Iki apa jenenge? Hiasan. Nah, iki motif natural. Dan Iya, Mas. motif iki, Mas. Oh, lha iki motif apik no, Mas iki. Iki motifnya motif marmer. Lha iki regane padha. Regane beda, Mas, saiki, Mas. Beda. Regane ngene lho, Mas, 5.500.000. Oh, alah iya. Nah, gratis ongkir jadi bisa tekan. Kuwi kene buka lagi. Kocone Wah, kelas. wah iki kocok modele. Kocone wapi. 5.500.000 wis gratis ongkir Jawa Timur Jawa Tengah. Ki ndang diorder gitu di TV kayak gini. Mau ning lampune. Heeh. Ora tak colokne. Oh iya. Iki lampune wis menae ya. Oke, Mas. Heeh, wis gadah disepil matur sembanuwun.